tidak cahaya dan ya pokok orang ngono kuwi. Dapak, ya kuwi. Apa muni entong nang karo suwal ya? Ya ya sing entong ki nganggo suwal. Heeh, bener. Wong go entong gak suwalan ya isis. Isis. Dane. Heeh. Ayo dilanjut gambir Malaysia nggih. Sing SMS, krungu suarane Marco Laras dek sindire Yuwaryati lho mbako-mbako ki alum kabeh nek awan kene. Awan-awan kok ya. Iki SMS tenan kok. Heeh, monggo dilanjut. Kapan aku seneng nanggap koyo wong panjang bareng iki. Amat terus manuwun, dilanjut. Ketok ketokan kewala. Thank you.
Melingono
sepatu nyambut